jebul bener omongane Semar. Ngimis dadi manten ora kandhingan ana-ana kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem Murti yem. Aku pamit ya yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku njaluk pamit aku tak lunga sing adombangane aku modar ya Mama. Ndara Janaka kenek ngoyak wong banter ora jamak-jamak. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matek Aji Bandung Bandawasa wungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene ta uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Ya, ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe srana. Wis ora bakal rampung perkarane. Sing ora mlayu sing ada. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok arep dipateni. Mripate satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyake. Kok ya pintere dioyak ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah Lendi Bagong kowe aja mlayu srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu Bagong. Wah kaya ana wong ambegan megap-megap. Wah, Bagong, aja ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel lak boyong ning Amarta, tak gecek sirahe. Wah, Lendi menungsane. Wah, kaya ning kene. Wah, Bagong, aduh mati aku.
badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melarat. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kandhasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara Werkudara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku aneng nang nganti aku engko ngetok persungul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijek urip sifat jemparing ratas gulumu. Modar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae doko banget. Wong tak tukoke ayam goreng kok ngerti-ngerti mung kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entek-entek mandang alas tenan aku. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalaning pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to kae jeneng? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalaning pati. Dewa dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi Tapon Bagong badhe pados mergi ning Pejah. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana kalam padang Dewa. Sampeyan krungu mboten Dewa budhek kabeh. Mangkel tenan aku ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dases iki nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulih dadekke tumbane negara Kamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Wah, adalah kaitan lah. Wah, lo dolut. Wah, lah cekiter. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh, Bagong lah kok dadi kita nekat kaya ngono iki piye? Nyemplung sumur. Mangka sumur tuwa kaya kene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekaning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara Antarada ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Walah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dadi keparange Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sadengkol e. Meng keletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita lho, aku njero. Wah, trembelane iki weh lah Dewa Trandala. Hus. Dunekke trembelane kok ngunekke Dewa Trandala kita ki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun Jarwani ya. Pancen iki dadi lelakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita ki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat lakuning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun mau nyebut kula sinten? Kita. Ulun, ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya.
kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampean. Tegese piye? Nek kula nyebut sampean berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula, saged sampean, ulun niku ya iso sampean, iso kula. Ah, ngono kuwi bener. Ah nggih. Terus kersane kita Bathara Antrata pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula pecahe kapan-kapan. Hus. Malar dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Ya Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng golek dalan ring road. Aya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kowe ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa pukulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Wah. Duh. Kalung Robyong Kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring karo jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Pukulun ampun emosi ta pukulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten iki pukulun. Nggih, pukulun kula tampi terus kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Menggok kita terus nokol petukno modar kowe. Pukulun ampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe pukulun. Maksudku aja nganti kok tok embakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main. Ora. Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalendra. Oh, mekaten. Nalendra ku jejuluke Prabu Kala Sreng. Kuwi sing Nyidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Terus pusakane Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat jinara menter. Nggih, ngestakaken dawuh nek wis tak pateni, sandhangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong napa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling. Mase kok saniki sandhangane kaya ngono, Mase. Sampluk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan, pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriku. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala Sreng. Srem apa Sreng? Sreng. Wujude buta. Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit pukulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggah ning kayangan kita mlaku sing keri. Nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo pukulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos pukulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki ditakok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om. Wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos pukulun.
Thank you.